Ge, rege. Oh. Waalaikumsalam, mau napa dong? Regake wonten napa mboten, Pak? Ono, sik tak tundange. Dong Kang Dong. Enten napa, Pak? Kayak tunang kancane. Oh, C, Pak. Pak, kula badhe dolan ing lapangan. Bang, sing hati-hati baline aja sore-sore. Oh, nggih, Pak. Kula pamit riyin. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Yo. Assalamualaikum, Bro. Kono wit puung ayo dijukuk terus dibakar. Jo, ana wonge ora? Iku ana wong ing kebon. Wis ora apa-apa ayo dijukuk wae. Iku dudu wekmu. Yen kowe ora gelem tinggal po aku karo Ile nang kene. Wis aku Iklan, iklan. Yuk kene sik sisan ngenteni Hilal karo Rifki. Yuk. Ayo Lel, aku sing narik, kowe sing ngawasi. Ya. Woi, lagi apa, woi? Woi, Rif ana penang. woi. Woi, lagi apa, woi? Woi. Tuh lah priye Rif. Ayo tangi, ayo. Ora apa-apa lal, sikilku lara Rif. Ayo. Oke. Kowe napa Lel Rif? Iki Kak, aku karo Hilal tiba digayak wong sing nepung. Cobano dijukuk barange wong. Ya wes yuk balik bae. Yuk.